Monggo-monggo ingkang badhe dosa ingkang tindak mriki. Wonten Mas TB. Sawerane ditoke kabeh sik. Oke wonten Mas Ekstra Audia Mari juga tak lupa Mbah Sastro Jurakane sepatu tua. Mbah Sastro I love you. Suwe ra ketemu karo Mbak Tata. Kancil jelas ada. Mas Paiman Jayapura hadir. Ciu Sabto. Dek zaman berjuang jorok kelingan anak-anak biyen tak openi saiki Tarjo bintang tamune Tata Sunyahyo asik yuk Mas Basang turutan ayo deh asik nate janji neng sawer ayo yuk kipas angine yo bro Babi tapi gunung tak jagongi tak silih tapi gunung asik masuk sikat yo pananane gampang tandone kabeh kok keplek waduh gunung desa mudolas gawe gede Mas Toto mudolaras lagi Bang Renco Mbah Sastro selamat siang Ciu Saputro Basang Pamungkas masuk dek zaman berjuang jorok kelingan anak-anak yo biyen tak openi yen tak Angel Bagi Bulu oper Tata ayo ya keturutan Sing yo tak silih tapi
Ade Gareng. Nur. Iku ora nganggo mandek. Bablaske podang kuning susul penyanyi-penyanyi loro sing jek kimcil-kimcil. Ngadeg kabeh. Oh, ngadeg kabeh. Cocok. Nggih. Pokoke neng bodongan ki digaeng-gaengke. Mau dhewe do adol gabah sak-sek engko nggo nyawer Kandan. Siap. Ning bodongan kabeh. iki Iki pertani kabeh. uang buat apa nih Iya. khusus Karang Taruna kok podang kuning sing loro kimcil-kimcil. Iya. Ora-ora barang. Asik. Gunung desa Ongki Wilis Diajeng Sandra Mulia. Ayo gilirannya Wilis kabeh tidak kabeh kabeh papat. Ada Mas Anas. Kesik. Mas Anas. Ugi Mbak Sastro Beling Jakarta. Yo yo yo. Mas Sukarjo PG, Mas Trimentek, Kodono, Mas Wahyu, Mondokan, Mas Beni Jering Karaman. Luyuran sing tak sawang. Kowe iki aja linggih ta. Are Mas Sastro. Kingko bablaske ati loro. Loro ati loro. Jalukane Karang Taruna. Pena yes. Loro ati loro untuk Karang Taruna. Mbak Sastro, Bunda Fitri Sutarti, Mas Dasar Pamungkas. Monggo-monggo enggal badhe besok enggal tidak mriki. Ora sak perkewuh. Yo, gareng kabeh. Nuwun Mbak Kako. Iki Nuwun nyambut gawe. Yo. Bendara. Iki pupung ketemu bintang tamu saka Boyolali. Apa aku iki dadi wanita. Ora apa aku iki nggonku tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tahe ora bisa ditambani. Mripat iki wis ra iso tak kedepe. Yen no weruh sliramu jejer dheweke. Anggep tresno mung barengan sedih asmara. Lali aku yen nyanding wanita. Juga untuk keluarga piring. Sarang aku apa
dulur-dulur ingkang wonten godhongan sekitaripun ingkang katidak mriki kupung ketemu bintang tamu saka Boyolali asik langsung nyanyo Mas Kanjeng jelas kalian Jakarta Mas Saputra Haji Praci Mangorani terima kasih matur nuwun wajah golek grindu ning kulon-kulon. Monggo ingkang badhe beksa. Udha laras ARS Putra Irama. Tunggu tak ketuk. Dadah. Nyemoni ajuring ati mendung sore katon leli mangan kajo rasa peteng hatiku Sikat manut.
nyono sapa ora ngira nika kagiwen wong priya emane kawus kawus minengku ing priya aku ora hatun juwe sing gak nafsu blas Mboya. juga ngene-ngene Sedil. Aku ora mikir ngono kuwi kok Nah, ono nek sing wilisi malah ben iki cemiti. Lah nek kecodos prayu bocor. ya dilebok kene ya Mas. Oke. Dayong. Jo. Anung tak gagas suwe cah sangenan. Mboya kene. Anung ya mumet kok. Apa panjenengan kudu mengkono bos-bose. Ayo Mas Joget sing Mas. Terima kasih bosku. Matur suwun. Ayo. Joget ora apa-apa Mas, ora nyawer ora apa-apa. Suyat. Oke, matur nuwun. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu piye sliramu ora krasa aku kudu sambat karo Kembali Katun dan Tata. Matur suwun Kang Mas, sawerane Mas. Terima kasih. Asik. Muka laras sopenya itu Boreta luar biasa.
subur. Hati-hati di jalan bosku. Dari keluarga pengiring Pondok Foreta. Jayapura ada Mas Paiman, salam santun Indonesia. Foreta, request Pondok. Bahasa Sastra Juragan Sandal. Mas Wahyu di Mondokan Mas Trimen Tek Sukodo. Mas Basam Bunda Fitri Sutarti Bunda wis lali omah ora uli-uli. Margonya mana Margo? Senengane dolan neng karaokean, gandengi penyanyi ora cukup siji, cekelane botol polahe kaya wong tolol. Dang baliya ning omah bojomu wis ngenteni, ora apa-apa ora bakal diseneni, penting kowe jujur janji ra baleni. Siap Mas Sukiman, luar biasa. Terima kasih gabung mau. Senam pagi aku wis ate kono. Asik. Ojo terusan begitu, 1, 2, 3, 4. sumpah janji karo hatimu. Siji, loro, Telu,
Amin, tak tunggu rawe ku bengi. Ditayup ke Monggo, enggak tidak pergi. Putra Irama live streaming Mas Eko, Bunda Gertun, Mas Arif, Belinda, Mas Penny, Mas Yanto Jepek, Menteri Mojo Gedang, Mbak Mei Malaysia, Pak Paryoto, Juragane Pari, Mas Pur, Mas Parmanto, Pak Meong, ya mirsani. wonten Plesungan, Mas Presi Saputro, Kader ada. Aduh Surabayan ngetan baline ngulon apa setyane kelakon Surabayan bayem lemu ayame yen wis ketemu aduh Surabayan ya mas timun dibumbu miri ranggo mata pameri aduh Surabayan Surabayan timun tiris lamun ra uwis Pak Kumis ning macanan Aduh penatenan. ayo yo Mas Terjo pikir Mas Basan Mbak Fitri parine lemu-lemu dek Lolo. sini ayo wis ketemu Aduh, Mbah Men bakul pari. ayo yo Bakul pari. Jam tembok 4. teng celon neh deh jare kapok kok njaluk maneh aduh Surabaya Bablas iki jeng miring udang anak ya wi. Surabayan apa iki Ki jeng miring udang anak. Pamin, ayo pamin. kijeng miring Ayo Mas. ya mas Wah, alah sih. yong Aduh, dong. kijeng miring ayam wis kuning ayam yen wis disanding Ayo nduk. anak kijeng miring Ayo nduk. kijeng miring Awak ngitar saline ngulon kijenge piye, Duk? tresnamu tenan apa mung guyon dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta masih dari mata turun ke hati yo anak kijeng Ayo yo. anak miring malang seperti lompati ajur mumer ya tak lakoni mas Kijeng miring. mas Aduh. masih Kijeng miring. Jam 4 ke tengah 5 udang anak. ingkang badhe kapiarsa ya mas Treng nata garwa risang tenan jaya tak kudangi bocah Ayo pamin. aja mung pijet asuye Aton ada. tutu
Lilis, duit. supaya Ada. selamat rahayu Kudake pacare Joko anak matur nuwun wedok, bosku anakku sing paling ayu. Tuturi kudu gugu bektiya Mas Piro nutring bangsa ibu. Aduh sayang dulai anakku dadi wong kondang Kapan-kapan dino mulutan Mas Yanto Bolesmania tuku arenggung bakar sate. Pak Noyo Kapan wonten ing bakalan Subarjo urutan tuku bareng juragane miyayam Pak karo Pak Kumis sindene. Aduh sayang dulai anakku tak Ratata tak dekat. kecap godhonge supun sampun cekap Alamat ulun tukang kendang jeruk jaipong. Monggo Tak tumpak. Pak De Subur mungkin. Monggo Pak De Subur. biar laras lagi gubuk asmara ya oh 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 oe oe oh Oe oe oh. ya masuk Kelingan lupuk lae biyen tak golere. Yen cedak kepak tulisan warna abang sondoki isih rawan. jenenge gubuk asmara biar kae tak anggo resno Ayo tanpa mentalalah tanpa klas saya le gatel buat apa tinggal asmara wase aku bukai kebak cerita. Monggo Mbak dilanjut Mbak. bukai kebak cerita wangi nganti gagal rino Juga teatur marai kelingan sing ora-ora. Monggo. Nggih. catetan sajroning Asik. ati Monggo Mas Faidi. dan luntur saka hati aku kowe ketika Golaren yode gubuk asmara Wilis goyang sampai bawah Lis. oke goyang dalam somo Muter-muter. Matur sembah nuwun rencang-rencang saking Jambi. Mugi-mugi mudah laras tansah sukses. Amin amin. amin yo Jambi mania Mah, iya iya masuk mah. Oh. masuk Yen liwat aku kelingan. Iya Yen tak golere.
neng jaga kebak tulisan warna abang tondo isih perawan Dilansing mawon kae nanti besok ora bakal lali kubuk kae kebatrito wayah wengi ditekan rino aku niki tesih. Tesih, monggo dipun lajengang, Mas. Monggo sampean mawon. Oh, kula. Kula bingung saestu. Oh, bingung. Nggih. Weton racamatan karepmu. Catetan sajroning ati. Datan luntur saya berarti. Aku gawe dadi garwa. Margo eren jodhe yodhe yodhe. Kalau tak Ari Maria selamat bergabung yang ada di Aceh. Ayo yang nyawer muda laras ARS Bila Putra Irama Bila Sodeng. Mana ada muda laras Agensi 2 Suyat dan tidak mriki suwun dayangke. ada Putra ini mah multimedia video shooting muda laras soket Indonesia ARS Putra Irama ya yen sinawang ana netra sapa wonge sira yang tresno
kanur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing nyang royo Di mana-mana ada muda laras rasa tresna rena wangi nanging aku ra bakal duweni berkahangin Bose sapi panggilan langsung loro ati loro. tresna iku ora mendha kaya suwe Pas. bandotro Aduh. Aduh. wanonmu rambane Salam geling untuk berkahangin. Monggo juragane sapi duet kali sinden liar. Monggo bos. Loro ati loro. Ayo juragane sapi. Terima kasih bosku. kurang apa aku iki nggonku setia ling nyatane welapani ngalani ati janji ora bisa dimambani Rindu official hadir. apa bojone bola bali larane ati ora bakal Turu gue beri kesenangan. Buldo, gue beri kesel chatting lagi.
tentrem. Ayam tentrem pangajam kurina wengi. Aku Bola bali jogati larane ngati. terima kasih bos Sapi. Monggo, sing abadi beksa. Ayo kumpul keluarga Pasmaloyo. Yo Jalaras. Iyo iyo ayo, iyo ayo au. Monggo, pasukan jogete. Ayo Kul. Lele lele. Adile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rintana siang telu iner asik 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 kontu wonge dikuanto jampi ati-ati ati sawiji anatian apa tak parani aku ngapunten mboten tak pernah nyanyi ngeten iki marai. Ning ngono campur sari. Nggih. Pun sae Mas sami Yanto mawon. ki ning ngono MC campur. Dadi rada Pundi? rada grogi kula. Nggih, monggo dilajengi pun, Mbak. Monggo dir. Sabda gitora Asik. pring slirat mudat. Aku ki Gusti Krilani. Wis aku Monggo, nek badhe nyawet yo. Sawar lagi ya, Bro. Sasno Ati-atile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rintes siang telu iyo iyo Kapan bisa ngluluhke atimu. Ayo masih yo. asuwe kontani lewonge atiku anto jampi kemana-mana amoga dadi sawiji anatian apa tak parani monggo digayeke Mas. Dikit mau kok randang-dang. Nyawerne to Mas iji oke Iya, no yo. muji akeh. Nih yo. Akun
Atuni Terima amasi. kasih. Nggih. Terima kasih. Mengke lagune tes e. Nggih, nggih. Ben awet. Lanjut Mas Yanto. Lanjut. Nggih. Mas Dodo mebel. Loh, Oh, uang buat apa toh, Pak? nggih. Jambi kok. Iya. Hei. Yo asik. Iya. Diajeng Sandra Santi Mulyo. Ayo dada cedak. Lali janjine. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangun. Nganti lingsir srengenge ora kene. Aku nunggu kowe. Lali janjine kandhane alesane mangke sapa wong sing ora gelo kadung dandang kowe ora teka sing salah sapa kok dibablaske trenyuh Trenyo nggih. nggih Janjane kowe ning endi? Gelagatmu saja. Sogo. Sogo, tak sogo, sogo. ayo dada joget selabar iku Ayo Bang Irung yang ada di Bangsren. Selamat siang. Belas saya ayaan. Cuma nengongker anakku kae tulane ngatari koyo putong gegilan lagi golek tak nangis tak lelo itu saya ayaan pas jam 2 kata kirangipun saking Ursa Kocok Mudo Laras Yudhiago Kang Abdul Ingkang Pembidan Pinagi paling pagi telu akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.